Kula nate dalu-dalu ngeten iki dipun dugeni dening nom-noman lanang. Pak, kula badhe nyuwun tulung. Lah enten apa Mas? Simbah kula umure pun 120 tahun ning dereng mati-mati. Sebabe apa kok ora mati-mati 120 tahun? Jarene wong-wong niku simbah kula niku duwe jimat. Simbah niku pun mboten saged melampah, mboten saged lenggah, namung sare. Pangrunganipun sampun ical tuli, sampun wuta. Ning piyambakipun ngendikan tasih buanter antas 120 tahun. Niku mboten pareng awake dhewe nggadahi kapitadosan, wo simbah ki ora mati-mati mergo nyawane digondheli karo jimate. Mboten enten, jimat iso nggondheli nyawa niku mboten enten. Lelembut setan jin kok iso nggondheli nyawa niku mboten enten. Sebab nyawa niku kulir ruhu min amri rabbi. Kandakno Muhammad urusan roh iku urusane pangeranku Allah Subhanahu wa taala. Dadi sing wenang njabut nyawa niku Allah Subhanahu wa taala. Mboten enten kaitane kalih jimat, mboten enten kaitane kalih dedemit lelembut lan sak piturutipun. Wayahe menungsa mati bakal mati. Ananging Allah Subhanahu wa taala paling mboten remen dumateng tiang-tiang ingkang tumindak syirik nggih ngingu jimat contonipun. Dados nek enten wong ngingu jimat kok matine angel, nggih mbok menawa niku pinangka azab ingkang disegerakan wonten ngalam donya. Sengaja direndhe-rendhe dening Allah Subhanahu wa taala. Mboten krana jimate nggondheli nyawa mboten enten. Jimat nggondheli nyawa. Nek kaya lakon wayang Petruk ajeng dicabut nyawane gondhelan pathok dadi ra sida mati. Niku kabeh cerita ngayawara nggih. Umat Islam anggadhahi akidah kapitadosan ingkang madhep mantep kukuh bakuh mboten gleyar-gleyar. Sauger Allah sampun dawuh, sauger Kanjeng Nabi sampun dawuhake, kita sedaya namung wenang matur sami'na wa ata'na. Kula mireng dawuh paduka ya Allah, wa ata'na lan kula tunduk patuh dumateng dawuh paduka. Kacadhong asta kekalih kasungi sakinggiling mustaka kadadosake jimat paripih. Niku titahipun Allah ingkang mituhu hamba Allah yang sejati ngoten niku.